Adicara pamungkas mugi ndadosaken libur lan uga nguwataken iman kita wonten sanepan Allah Subhanahu wa taala. Kang pun aturaken dhateng panjenengan sami, mugi ndadosaken regeng ing swasana. Mula semangga sugeng hamersani kucing atraksi spektakuler Kusuma Jaya. Kaditi toto mugi tetes wonten ing wekdal sampun menika nggih paring libur sing dalem Kusuma Jaya wonten ngaso panjenengan sami pandemen Kusuma Jaya kang sami-sami ora wuh. Sampun dinoto wonten ing sak tengahing plataran grup wujuding Toyo ingkang wening kang sampun kasediaaken lan ugi wujuding sesaji kang kabeh nangka piranti piranti ning adicara atraksi spektakuler. Kekalipun ki bawang ki musuh dira saha ki arangku semaja kang sampun siaga badhe anggenipun peparing nglipur wonten wekdal saha menika. Kekalipun ki bawang sampun badhe hanyaketi wujuding sesaji kang sampun samapta. Heh, awas ayo medhun. Iki horeg meneh. Horeg meneh, horeg meneh. Ayo medun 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 iki panggungi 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 ayo ayo panjenengan pawang sampun ngasta ing kendhing kang alit dupa lan uga piranti samubarang sungkem katoraken wonten katanipun bapa-bapa dalem Kusuma Jaya dunya samudra sing pangsama bapa bilih wonten kirang tata kang sembodo katampiyo kanthi lebo-lebo. Sampunipun doa atur wonten katanipun bapa kekalihipun nggih pawon siap saga angangkat arupi arupaning sekartawan bodo arup kabuka kamaryaken dening panjenengan nggih mumusut dira. Gondorum kapal yang akan wanti sangi giling toyo yang meneng dadio wening hati ini mening pikiran ini lan ugo dadio wening sangu barangnya aduh singgel ku dipanjat karo kurus kajek pura pengen badi kan tidak akan kendi ngalit kan pun kasto ini pada pun kipu musuh diro kai singgel toyo yang meneng tegesi koyo menungso dan isen-isen ini babakan yang adem kalbunipun utawa atinipun kadecep kaya ingkang mening tegese sing murid ngecep ilmu marang guru dadya samengko murid kang utama kang bisa luhur asmaning Demak Bintoro uga asmaning Kusuma Jaya astok angkat nyuwun wonten ngasanipun Allah nyuwun kawelasanipun Allah kanthi waosan la haula wala quwata illa billahil aliyil azim satu kali ilmu kalau bacakan wata lebet pun kendingan alit kang wonten ing satengahe pelataran yang sampun kasta tiring panjenengan ing bawah propaya bakal tindak akan di panjenengan ing bawah katurakan semoga kagem satrio satrio nalendro nalendro ini kusuma Jaya nonton barisanipun badhe kawontenaken adicara sirap jamas
kang jabat kate dakan dene panjenengan kanom kusumo aja kapit dening ki mung sudira dadya satira kang utama kang bisa ngluhurna asmaning Demak Bintoro iya asmaning Kusumo Jaya den kopok rekmanipun den kopok mbon-mbonanipun ben supaya adem pikirane adem atine lan duweni sifat kang luhur akhlakul karimah. Ayo podo tiru lakune sopan santun diterapke saben dinane satunggal nalendra nalendrane Kusumo Jaya den jamasi ben supaya dadi resik samubarane resik atine resik lesane, resik mripate, resik kupingi. Dadi anduweni sifat kang bagus. Muga tontonan dadi tuntunaning sadaya umat. Sampunipun den jamasi den sedaya nalendra tak jaluk guna kuasamu ngger. Nalendra Kusumo Jaya Spitroto peparingipun Allah kang pun aturaken dateng kawulane mulai pondho ibadah kencengi kanthi nyuwun wonten kawulatanipun Allah kang Maha Kuwasa. Bismillahirrahmanirrahim. Kun fayakun. Lepas Allahu Akbar. Iya. Sadaya sampun kalepas saka sadurunging rangga. Kadantos sukma kang kidul sedaya menika badhe nuwun pitulung pituhu gawe kemawon Kumuk Sudiro lan uga Ki Anom Kusumo. Sedaya pinyuwune badhe pun tindakake sak sae-saene amprih gawe seneng kabeh. Ukur ing awan iki yen dukung kalayan permata audio sound system soho dipun abadi akan kalayan OWI OWI Production. Sampun kalpo dari panjenengan di bawah piano panunggu silat yang wonten ing astanipun nggih. Moro podo nyangkento iki tindakno ing astaku iki tampanono yo nggih. Aku kawanten manut wujud sing menyon. Ingkang wonten ing astanipun ana ing dhuwur. Kaparengaken kumangga pun tindakan sing sak api-api. Sedekai bopo mudi imam sak keluar nanti nak ake sedekai kuwi ake selamete pun aturaken wonten ing hadis sodakotin jariatin pin dan pil balak sok sinten manungsa sing gelem sedekah bakal didono balake ditaket ke kaselamatane ditaket ke rezekine bisa mulya uripe boto aboto kaya apa bisa iso ditata ning sirahe Nalendra di bawah ki Mumuk Sudiro kang asta godo punapa warnani robane pun tindakan dening ki Mumuk Sudiro botol yang sampun wonten ing sirahe Nalendra.
kakak kudu teng bondo katutuk saking sirahe oja pindho ni mrek oja sing pecah botone ning duduse rae sedaya menika peparingipun Allah mula tahajud salat hajat bengi ditindakake mlak kanggo wirid nyaket wonten ngasane pun Allah Subhanahu wa taala. Punapa malih badhe damel tarming kabeh para kanca. Gawe marming para sedulur. Mula semoga ayo padha ajak-ajak kesaenan apa meneh iki dilonggas bulan poso. Ayo padha ditindakke kewajibane. Rukun Islam kang nomor 4. Poso wulan Ramadan aja nganti lali. Tindak ing tang sak estu-estu mugi pikantuk swargane pun Allah njenjak. Wujud ing golok kang kaya mengkono landhepe. Yen jajalaken kados santen menika. Mung pirsake tetep panjenengan pun ora akan wonten padhane nyaos. Tanpa tatu sedaya menika peparingipun Allah. Nyaos. Ulu. Yen gorok-gorok Owi Production. Kasih tepuk tangannya mana dong buat Kusumo Joyo, kasih semangat lagi yuk. Wonten malih wujute wesi kang wonten ing astane Kianom Kusumo Joyo. Dadeke marem nganti jam 5 sore bisa tetap dikantani, bisa tetap dihibur karo Kusumo Joyo. Ben tambah tambah cintane karek Kusumo Joyo. Menungso ingkang dahar silat badhe pun dalaken saking Mandaran cilik cewek ajur kumur-kumur apa samengko kedadeane. Kanthi saestu-estu anggene pun peparing bebungah. Kata panjenengan pun sadaya panggemar panjenengan Kusumo Joyo. Silakan dipakaken dalaken sang sadrone Mandaran. Yo. Medal apa kedadeane silat sing wis ajur dadi utuh malih. Anyar malih. Kasih tepuk tangannya mana buat Kusumo Joyo yo. Punapa yang panjenengan tindak akan malih dari panjenengan di bawah. Aus, iya, toh, sempurna luar biasa, utuh malih. Wonten malih wujuding besi yang wonten ing astane di pawang. Ya nom Kusumo Joyo. Den tatakan wonten ing gulune nalendra. Den surung ya sing bengkong wesine. Kanthi sadaya kegiatan kang pun aturake dening panjenenganipun di bawang. Thank you.
Ya. Semoga pun tindak akan kini menika sampun tabuh gangsal. Kabeh wis padha marem. Sedaya nalendra badhe pon usadani. Podonya keto dan kunjungi toyo ikan weneng nalendra bagi pun kunjungi toyo ikan weneng satunggal kandi kaket tetesani pun terto kapolnya. Pating gedapal kabeh podo nyaket ngecep banyu bening terto kamoyan. Sampun pun sadaya unjuk pating pun wangsulaken ana ing dangkaning dhewe-dhewe bismillahirrahmanirrahim. Kun fayakun lepas Allah Akbar baik Allah. Kabeh podo lepas semoga pun usaden kabeh wae podo mari bali kaya wingi uni kanthi waosan bismillahirrahmanirrahim ati sun usadane satra kusumajaya waloyo temaing jati Allah hu akbar iya. Tepuk tangan yang meriah buat Kusumo Joyo. Terima kasih untuk semuanya penggemar pecinta Kusumo Joyo yang sudah hadir. Terima kasih untuk Owi Production. Terima kasih Kagem Permata Audio Sound System. Matur suwun Kagem Bapak Mujib, Bapak Imam. Apabila ada kekurangan dari kami sangat dari Kusumo Joyo, mohon maaf yang sebesar-besarnya karena waktulah yang tidak mengizinkan lagi.